istilah kula wan. Kakang Durna. Pripun Dik Mate? Mang mriki. Loh, terus sana kaya napa? Niki dijeblok ya Antasena, Kerkasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, ora pati duka mana? Enggak, enggak. Wah, ngati-ati ya. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatane. Nggih. Nek mboten nyawi rada aduh, kok pedes ten iki? Dik Mate. Pripun? Sampeyan salah li nyekel rambut. Niku dudu rambuté Dursasana. Oh, lah mula kok cendhek. Cendhek-cendhek ora. Oh, loh. Suwun, Mas. Suwun bapak pun mundur. Kalah pun boten sapripun pripun. Aduh, pripun nih Kakang Durna. Oh, nek nganti gangkar wigar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo Tata Antarawati. Aku njaluk kanthi banget. Boyo mulung atimu Senjaki, sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana ono wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembugan sing ape-ape Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek rak kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergos ujaring para pinter sak ala-ala ning manungsa iki sing ana apike, sak api-api manungsa iki mesti katabetan rasa ala, kuwi mesti enek. Kula najan kowe sengit karo aku. Ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Darawati. Aduh. Majlis. Majlis, wonten dawuh nggih. Ora wis diweling karo wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep kok digoyong apa iki eyangku? Aku elek-elek karo sampeyan. Dasare apa Majlis ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar? Yen yaki. Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Oh, padha kongger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Majlis mundur, mboten. Mundur, mboten durung tutuk ning ajar Durna. Iki mbahku Majlis. Ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Majlis kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho, wani karo Antasena sing tak wedeni apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Ah, kok njur sak penake dhewe anggape aku iki apa aku iki digulung-gulung sampe nek kaya gawe martabak. Dijanake dindenekke. Ah, wis. Mak cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun mboten gadhah raos tresna. Kula sampun mboten gadhah raos welas asih kaliyan Begawan Durna. Iki mbahku lho, Le. Ora perdulu kuwi mbahmu apa sapa? Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wah, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepiro banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa? Wah, lah kene marganing patimu bangga ta ayoni. Rekake arep purun. Sengkune panjang celeng tenan. Berarti kena diajar sampai naik dhewe konjur dikarat sampai. Dhewe mate dunduri mawon.
bermoro rek mangus wiyom yung ngambrengeng kati karunaning kasose ongong yaneng margo memalat kong dosang gondo astrat mojo ong Setyaki wonten ing balan aku ngaturake panuwun lho Koko Prabu Dawah sami-sami dene Begawan Durna karo Kurawa wis mundur saka negara Ngamarta lho kasinggihan mekaten aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe lremo ning Ngamarta ya Setyaki Koko Prabu badhe tindak dateng pundi nyagui kelawan dawuh pangandikaning Kyai Prabu Darma Kusuma aku ki nang ngupaya menyang endi wragil Pandhawa ya kuwi adiku si Sedewa lho lajeng kundur paduka bincang menapa yen wis bisa gandheng kundure adiku Wragil mestipun kakang bakal bali marang Rajeng Amarta lho iki ngestaken dawuh sembah kula ngendhelaken jengkar paduka Kresna Werkudara piye opo aku dikeparengake melu yayi si adi lenggah kepenak bali marang Rajeng Amarta iki dadi kewajibaning pun kakang yo pandongamu wae aku bisa ketemu karo adimu Wragil tumuli iso tak kanthi kundur marang Rajeng Amarta mung tansah memuji kersaning Gusti muga-muga apa penjangkaning Kresna kakangku bisa kelakon pun kakang budal yo Kresna kakangku iku sak nyatane kunjang seret winangun Oh.
Jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra to den ceng den cengan yo cakep mangis tungkara sode selikur dina lalu bat sobat caramaya wonten dawuh pandya petari tatanan Marawadya Bala baju barat aja ning padha saur manuk. Merga dina iki kayiwangan ing dandang mangore. Ya kuwi ana titah nang sowan Ngapiantara ora pangling begawan Durna Caramaya. I kasinggihan mekaten Pandya Betari. Dumunten sakmangke kula aturi amici dhateng sowanipun pun begawan Durna wonten ing kayiwangan dandang mangore. Durna padha kanthi rarja sak praptamu kulup kumbayana. Oh, tansah winantu ing suka basuki sowan kula Pandya Betari. Nering sambi kala kepareng kula kantoraken sembah sumung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya begawan Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pengestu ku tampan ana ya kumbayana. Kula mundi ngajimat paribeh dayan ana ing kasantosan.
Mugi amawah ana kabagyan ing gesang kula Pandya Petari. Begawan Durna eneng apa dene sira sowan mengko tanpa tinimbalan. Gito ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca. Ya istunipun namung badhe munjuk atengeso Pandya Petari. Lerekipun atur kula menika kala wau. Sejatosipun namung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pandya Petari. Sobatos samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya Petari. Lire piye tindih sira matur ingkang kaya mangkono. Oh nggih. Amargi dinten samangke kula nampi sasmitaning Jawata. Bila Jawata menika badhe matedhaken kanugrahan inggih menika wisnastan wahyu setya wacana. Mangka sinten ing kedurungan wahyu menika kala wau menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun. Nanging menawi menika Nalindra. Saengga sakmangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalindra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasih. Titis pangandikaning Nalindra, titi ing samukawis lir. Iya, Durna. Mangga nyatanipun kula menika dados pujangganipun para sata Kurawa. Kula menika dados pujangga negari Ngastina. Mila adreng anggen kula kepengin kedunungan wayu setya wacana Pandya Petari. Namung kula nuwun sewu. Sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh wayu menika kathah lan ingkang awrat mboten saged kejawi namung nata Ndarawati. Inggih menika pun Prabu Bathara Kresna. Mangka nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun Nata Ndarawati, ing pangajab kula apus krama supados badhe kula boyo wonten negari Ngastina nanging jatosipun namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi Nata Ndarawati tasih sugeng wonten ing alam padang, tasih gesang. Artemtu kula mboten badhe kesempatan gayuh wahyu setya wacana menika kala wau Pandya Petari. Melenggeng saking menika gandeng kula sampun budidaya mboyong Nata Ndarawati parantine gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Pandya Petari Durga. Wong ana suka lelaning penggalih. Mitulunge dhateng jasad kula. Kados pundi srananipun matur paduka saged mboyong Nata Ndarawati wonten ing dandang mangore. Mangke kula piyambak ing damel srana pejahipun Nata Ndarawati menika Pandya Petari. Kagat risang kapirangore nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono ya si tukang walang akti oh. Batobat lah kok tadi kaya mengkono kang dadi aturmu mengkono tontur wati kiti diseng sang iwang Bathara Wisnu. Wisnu kuwi angel dijongko matine Begawan Durna langing angkat adreng rasamu ngono kuwi pengin mateni marang Nata Ndarawati. Ya ta gandheng kowe wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga. Aku ora bakal wegah. Kanthi srana mbudidaya supaya Kresna iso tak boyong marang dandang mangore. Nanging mengko yen tekan dandang mangore aku ora bakal melu-melu bab patine Kresna. Oh, mangke menawi bab pejahipun Nata Ndarawati kula ingkang tanggel jawab. Kula ingkang sagah nanggel dosanipun lan kula ingkang sagah mejahi Nata Ndarawati. Yen mangan kaya mengkono. Sak jagat alat pramudita iki ing diajeni dening Nata Ndarawati lan Nata Ndarawati Kresna ora bakal wani kelawan katange ya kuwi Prabu Baladewa. Mula tira semengko aku tak mimba Nata Mandura. Pondene Jaramaya ndak dawuh supaya mimba Patih Mandura ya kuwi Pragata. Mengko ngendi nek ketemu marang Nata Ndarawati bakal ndak kanthi prapta ning dandang mangore yen lumrah Nata Ndarawati ora bakal duwa marang keparange kadange werda ya kuwi Nalindra ing Mandura Durna. Oh lole lole kandhak mleguduk suwalu gembol sumaranti semua lole hawala hawala menawi setelah mengaten Pandya Petari dinten samangke monggo kula trisalen wujud atas Nata Ndarawati panginten kula Nata Ndarawati mboten badhe saged duo dateng paringipun ing Raka Nata Mandura. Mara gage sawangen Begawan Durna aku tak saleh mujud Nata Mandura Durna. Thank you.
Sri Baladewa Narpati Dwinares Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Ongok marang Dyabanon Sinawi Ong Aduh mboten nginten babar pisan jebul sampun wujud nata mandul kados pekanten Madya Betari Begawan Dunoyo Jaramaya wonten timbalan aja wedi kangelan sira ganti wujud kaya Patih Mandura Patih Pragoto non ngestaken dawu kanthi kaya mengkono ora bakal ana sarsu priya Ratu Ndarawati ora bakal lak boyong marang Dandang Mangure inggih ngestaken dawu sinuwun Gembol Sumarante Sumarante Marem raos sing manah kula Kanthi wujud kados mekaten menika panthi uka panthi Betari boten badhe saged Duwe nama Ndarawati boten tentu saged andhu dhateng keparengipun paduka panthi Betari ingkang sampun wujud nata Mandura Pragoto wonten dawuh sinuwun Bantu lawan Begawan Durna mboyong lawan kadangku taruna Ndarawati Yayi Prabu Kresna ngestaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ning Dandang Mangure. Tak golekane adikku Ratu Ndarawati. Sawise ketemu bakal takon manjing gendhoga. Kanthi cara mengkono ora bakal bisa Yayi Prabu Kresna wal saka jroning gendhoga. Mengko gendhoga dibuka yen wis prapo ning Dandang Mangure mung kari mateni Ratu Ndarawati angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Waduh sampun persasat ngadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Pragoto wonten dawuh budhal dina iki sewawi kula dereaken lho. Oh
kacarito among sang wang pratungku patin jemdilu saking barangwitan kaling ami gusarto gunung-gunung parandiri bisa merbawani jagat royo dupi tata sing kamantian diwasani nono wau kawu huso pancine wis nganjik goro-goro sukro manggoro tumpak mento tete tete kalopo sumawar cito anggoro rakoto buta maiso Raspati mintuno Eka dwi tri catur ponco Sat sabto hasto Hasto no wadoso Apa ta pertandane Kang Goro-Goro? Nalika semantara mungkin Naryo ngurmati wijirupan punakawan iki lha Semar Gareng Petrus Malakura Bagong. Ingin samuji kan madani ora-ora mbo. Wijilur sanggrepat punakawan medal tlatah ngayuja Karto. Mirem-mirem kembang popong taratebang taratebang rayongan Oh,
matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula aturaken ing pinenting pakurmatan para bapak-bapak pepunden pinisepuh ing samelenggah wonten ing kewagon Sidorejo Godean Sleman dalu menika ngawontenaken adicara saparan. Kula kinten boten benten kaliyan adicara merti dusun utawi sedekah bumi menawi cara mriki saparan. Ingkang kathah-kathahipun sami makarya damel gendeng saking tanah liat. Mboten wonten donga ingkang wajib kula aturaken kejawi namung dobacara omahe. Supados gendengipun ya laris. Ning omahku aja. Bocor ning ora kok saka bocor perkara kenapa-apa ning ya pancen ya kudu ganti gendenge. Supaya rejekine para warga kewagon kene pundhen kula sami lumintir kados ilining tirta Narmada. Menika ing sakula aturaken jan tabuh kalih kirang gangsal menit jam kula menawi mbok menawi sami kalian jam ingkang dipun asta para pundhen pinisepuh ing sami lenggah wonten ing kewagon mriki. Panci pendak ngaten menika Mbak Apri Mbak Mimin menika mboten dumugi wonten goro-goro mergi kontrakipun nggih namung limbukan. Menika wau kinarya ganti Mbak Mimin Mbak Apri kula sampun utusan sopir kula-kula ken pados banji wonten ing Kridasana. Ewadene mboten nangsal dadi wis nyuwun pangapura wis ora piye-piye. Jan matur suwun, matur suwun. Kanca-kanca komplit sowan pagyuban warga laras Pesinden Ibu Waranggono nadyan nuwun sewu. Pas Suryani pun wis ora wangun di sawang ning tetep semangat luar biasa. Ming kari lambine tok ledo ubah, suarane wis ora metu, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ni ya wis karang ya kewajiban kanca-kanca tasih semangat matur sembah nuwun. Menika kejawi radi kathah sudanipun para penonton namung wonten ing streaming tasih kathah sanget ing sami meresani. Wonten tigang channel ingkang dalu menika menyiarkan secara langsung lan ugi radio Kanca Tani. Streaming nggih menika channel kula piyambak Dalang Sena kaliyan Kinan channel. Kinan kaya anakku sing mbarep. Matur sembah nuwun. Lan menika ugi wonten awala salam kagem Pak Sena saking Pak Salman duta besar RI wonten Afrika Selatan. Kota Pretoria ing sak menika saweg mirengaken ringgit wacucal dening Ki Sena Nugroho saking streaming. Wah, matur suwun. Ayo sapa ngerti wong iki bejane dhewe-dhewe mbok menawa terus ditimbali ning Afrika uyoga tinggal pakake singa. Mboten. Semene iki ya kakean ragate. Matur suwun, nggih. Nembang sing kepenak karo apa napa niku ngundang kagareng karo Bagong wis murai anu to ya aku ngebleng pisan nggo mikir iki sirahe wis angel banget nek ora apa-apa tetep tak sendikani ya kanca-kanca tetep semangat Ibu Waranggono tetep semangat kala wau siang kula itung kurang luwih namung kantun 50 dalu monggo dipun apa ya semangati. Lah ya 50 bengi nek November iki kira-kira ya 20 dina. Desember ya kira-kira 20 dina. Bar niku terus Januari. Terus nyambut gawe meneh. Mboten apa-apa rejeki iki ya ditampa kanthi ikhlas. Ditampa kanthi seneng. Arepa janjane ya kurang piknik nek karo wong do lunga nek rasane kaya pingin banget. Ning piye jeneng kewajiban ya ora iso dilalekke. Ning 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 nong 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 nong. Lumbung desa protani padha makarya. Ayo di Yo lupa
si terkak. Bareng, yuk. Langsung jumenglung ngawur lumbung desa. Oh iya ning lali aku biasa langsung jumenglung diganti lumbung desa kok judule iso lali ya nek ngayon lumbung desa pratane padha makarya ayo di nuta mari nata lasana ayo kang dama kang diajer ayo jer mulai gara nganggring ngene iki rasa ketro, saparan, sarapan, saparan, saparan kewagon Sidorjo, ayo, neng dalamnya Pak Duko, ayo kecoba usah kuwi seneng-seneng ya ndonga, piye sing isih kepareng wungon, pokoke sepuh pundan sing wungon bengi iki nganti tekan biar kowe ora kok meligi nonton wayang ora, ning kecoba saka kuwi ya ndongake dusun kewagon kene. Mentan sarjo mulya tentrem ayem rukun lan tansah benerkan dening Pak Nguasaning Gusti Kakarya Luka. Amin sing dijaluk ya kaya ngono. Bagong ra bareng kowe apa ora iki? Coba undangan nganggo tetembangan sing kepenak teluk mung ora jedul wonge. Oh iya. Wonge apa bedigasan kaya ngono ning ya nyeni lan budaya. Heeh. Mula nek ngundang Bagong ki rasa kok dikapak-kapake. Cukup bistelke uyon-uyon ki Bagong mesti teko dhewe kok. Oh. Saking tresnane karo gamelan. Heeh. Gamelan dilaras wis joget kok Bagong ki. Saking senenge karo gamelan. Ah iya, aja kok gamelan didokokke. Gamelan diusung trek kowe Bagong ki joget kok. Saking tresnane karo gamelan, saking pekoke. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, aran ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa wajibe ya dikandhani. Ha iya. Gong. Wei. Rene le. Ini tak boto e. Wis tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo ya dandan kaya aku ro kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune? Oh iya. Iki busana nyithak gendeng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pemunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Heeh. Oh, mengkari manut aku. Ha iya. Tetembangan sediani gamelan didol wae. Ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek ketoke nek kaya kowe iki seneng banget adol-dolan, Tru. Ora ya saiki wis ora kaya ngono kuwi saiki tak lumpuke gamelan wis do tak lumpuke pirang-pirang galuh. Mun tak krukupi nang omah. Lah ganti sok kapan, Tru? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono apa gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh ya. Mesake gamelan sing iki. Heeh. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Bengi suka kene pindah kono pindah kene pindah kono tutuki terus. Iya. Monggo lene tutuki ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Heeh. Ya ora apa-apa aran ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutuk-tutuk nganti larase medun. Heeh. Iki dilangi. Rapi nak nggo omongan. Heeh. Nah iso ki dilangi ngendi nah ora kok bengong-bengong kalimatnya dadi ra cetha iya bonang ya ditutuki welah isih
Kuwi ngopo iki, Kang? Ah, iki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok, Le. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mule gawe son ya sak kayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten ngenteng mbokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ha iya ning ora kemaklumen banget. Ya nembang kira iki ya. Sapa sing arek tok nembang tru? Sinden. Ha iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi langsung atos ya ora. Ya sinden neng 046 78 8. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa? Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa ngono wis ben apa-apa wis ben apa-apa. Ora tata benak aku tak ngene terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok suwe-suwe dibenakke. Benake karo ngantuk ngono kuwi mung diputer tok. Oh, luweh. Ya. Alon-alon, kemarang sapa sing arep nyekatro? Iki eneng pamundutan, Reng. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeneng iki apa kae? Sing kae lho. Mudar wae gendenge wis lali wae. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu ku. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ha wae gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kaya apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Lah iya iki pancen lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson Orbit. Orson. Oh, njoki raimu iki kok. Yo. Yo Mbak Tiwi, medun Mbak. Heeh, oh, penonton iso tekan Sidorjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ayane iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jane arep ngetokke bahan-bahan, oh bahan ora usah ditokke mung dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Center, center dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sedhing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki ngerti nek Tatin ki galak. Nek Elisa ki pancen arep teki apa-apane, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Cerdas di atas piye ta? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri kase dhewe-dhewe. Nek TV iki dunake sinden anteng, tidak pernah berulah. Iya. Ayo dibawane wi. Aku wis ae sok maca. Oh iya. Nek yoga-yoga iki sok dikomentari ora, Gong? Heeh. Oh. Sing apik sing endi? Elek kabeh. Oh iya. Ya mesti eneng sing apik ora. Yo, sing nglentrem. Sing nglentrem kudu wasita lho. Oh ya elek. Oh ya. Entem klera-kleru njaluk opah pira. Sing penting rak wani. Mau kecuri muni berat iki, berat iki. Wis kemeden iki pisan. Ya. Rino wengi rindu rindu
rina wengi dadi ati rina wengi dadi ati. Mari kita nyanyikan dalam hati. Waduh. Oh ya. Nah. Aku mauan gawe bedoyo pantai layar kowe ngetir terus. Penjogete siji. Lengung guyur aran-arane. Tanpa loroe anu mormisah mormisah tegese sing siji iso gawe aku kemekelen sing siji malah gawe aku judeg. Ayo kok judeg ngomong kira tau nganggo mu anu lho rai apik mecucu terus sing siji tak kon jogete manut. Ayo aku tak kon ngopo-ngopo beres bos paton bos bahagia. Ayo joget. Kayung yo MC. Kok ora ono sing hibur kaya mambengi ya, Tru. Ha iya. Aku iso terhibur tenan iki. Ra. Tak gawe kepenak kok. Kene nembang kono njaba nuwun para biyasa. Aduh ning dua kali. Ayo. Lah nika nggih nyeteng ambyar kok. Sik teng dawuh nggih nyetel kok Pak niku. Ora apa-apa wis benengke wae. Karang kae iki kurang ora penontone saking kebae ora iso nyedak kok. Nanti delok streaming ning pojokan desa. Ya ora apa-apa. Tan liya amung selira kita ini coba gelangan ini gitu. Mati lampu. Matu lampi. Satemah loro asmara mangga ya lamat wus katon tejane yen bo rungkatan pancen aduh wiragane sinawang tan
ati panatian bebasane kalingan kodong sak lembar kang mas
Apa itu, Tru? Apa itu? Apa? Kita ini rasa serius ya kalau ini apa? Apa? Kalau mau yang ngerasa ke aku yang nonton kok. Apa ini mau? Lagunya Mari Kangen. Lamat pus katon tijani ngono wailin judulnya. Lamat pus katon tijani rati judulnya ya. Oke, apa? Angel? Ya ora wong angel, kowe ora kelingan bae. Ayo genti anting. Ya. Ndara nyambut gawe cah iki ora. Mung arep doyong bae. Ayo wong ngantuk kok ya. Ayo ting, lagune apa? Ayo. Lunggu, Pak. Hah? Lunggu. Maju. Kok pandake. Ya. Bucah yo ise cemlewo semono kok cemlewo bodoh kok liwat dalane teng rekosane nyaponi yo ra apa-apa napa Pak di sak karemu biasane ra anu caping gunung Madura caping gunung mau wis diaturake biasane kowe banyu wangenan wis diaturake saiki arep nembang apa yo Memanik. Hah? Memanik. Manik sapa? Memanik. Oh, memanik. Nggih. Wah, karyane bapakmu. Nggih. Ah. Ya, karyane Pak Sun Gondrong. Dalang saka Tulungagung, Blitar apa Tulungagung? Tulungagung. Tulungagung, heeh. Pak Sun memanik dinyanyike putrane dhewe ya kuwi Mbak Anting Lambangsih. Ha iya. Langsung memanekku udu kuwi reng udu tak udu ayo dibawani pangkurinoso nggih Pak pangkurinoso sak karemu ijin karo sing duwe pangkurinoso Mbak Kanti pajak 50 kowe Rino sare bocah iki suarane apik. Tani.
Bagong orang kisruh. Wah, gulune ana nek kere kok ya truk ya ora. Ya rasa rai-rai ora usah ditiroke, Gong. Mah ototmu kecedhit malah ngrekoso kowe. Ya, timo apa? Memanikmu. Monggo. Memanik, Pak Dhe. Memanik. Ora nganggo mermu. Sing memanikmu niku kagungane Rama sing dandut. Oh, kagungane Pak Sun sing dandut. Nggih. Sing memanik sing nganggo gamelan. Anggam. Oh iya, Pak. Kodho nyiptake lagu ya, Gong. Mbok kowe iki nyiptake lagu apa piye niku? Nek nganggur ki gawe apa ta apa men lagune kuwi semebar tekan kono-kono. So tak gawe lagu aja kuwatir to. Oh iya. Nek gawe lagu ra dadi yo tak gawe perkara aku to. Aku senengane malah. Angel gawe lagu ki. Iya, yo coba kaya ngapa. Yo. Mung sliramu kang dadi mani.
Raurom ya ae mak. Mambang pantep. Koten Prayetno Semuriris Semuriris Eko Balik Setiwo, ampun kaget nggih. Pancen kula sing gelandang sampean. Kisah saking kasatriyan Bumi Rotamu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam ngono bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung kelungguhanku nggone ninggalake kasatyan Bumi Rotawu. Kula niku jane ming kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok. Nek ketingale pancen mung pengendika lumrah, nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking kengeroko ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya, Pandhawa isa jayeng bawana wonten negari Ngamarta ing awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wahyu dharma, ndara Werkudara
pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sak piturutipun. Malah Ndoro Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndoro Janaka. Nalika semanten Ndoro Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wanteng bumi rotawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengan dika Ndoro Sedewa menika nggadhah krentek karekat lan niat anggen patuko badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sak mangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Metangen ing kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot etan badan kasorlan pacaring purnama ing kekono dasari wongso katigo ing waduh Kakang Semar yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodi mati Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darma Kusuma awi mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng kelio dumawahing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna smuliris eka balik om Oh,
merenos mubang bangaruno katine traning uga rapuh sataning kukilo ring kanikara saketer om kene donga engkung lir wowo sing pine panco Om apa toking ayam wono Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Roto menapi ni boten pangling menikokadi suwani pun sukmo wicoro ingin ngabiantoro nengar solun kakang tumuli ngatin balono menapi katosipun dini kresno suwan mongkokandi badan padak Kakang Roto lenggeng keng langkung merayogi ainge ngestakan dawu kresno podo gandir harjo sakprapto kita kulup wayah kulun duwarawati tan sampe nang ngene kawit dadane ring sambi kula pukulun kula ngaturaken sembah bakti kula kunju iya ya Kresna lun tampa agar ya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tamanono kula pun ninggo jimat paribendayana ning kasantosan Narayana prawi gatine dene jeneng kita sowan ngabyan loro pukulun jumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika ing nasten wahyu setya wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih wahyu setya wacana menika wahyu pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Durwati menika sampun sinampiran pakaryan menika dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukulilan ing penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning wahyu setya wacana menika amomong jagatipun ingkang mayapun Kresna pukulun niat tangan ing kalanggan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun sang ngoto ing Durwati bila sowan wonten ing kayiwangan Nedya nyuwun tumedhaing wayu setya wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah midhanget aturipun nata ing Durwati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila sigaun cat saking kayiwangan Kresna, kula wonten maringa dawuh. Aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun. Nanging yeti kabeh wis pinontho anut gegolonganing kodrate dewi-dewi. Kemareng maduka paring dawuh mekaten pukulun. Bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun wahyu setya wacana. Mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita, mila tumuli uncak satemene wahyu wis ulun sengker. Madyani ngangganing pukulun Bathara Guru ya ulun pribadi nanging samengko teka uncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wayu bujungan playuning wahyu setya wacana Kresna pripun di Kakang Rodo kula mboten saged matur menapa-menapa
Jersaya sedaya sampun pinesti dateng kudrating Wang Mahanasa. Ala Kresna sampun katayalan sowan dateng kayiwangan. Ya dene wayun cacenganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Nurada monggo dipun prisani babaring lampan menika kakang. Kancing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playu ning Wahyu Setya Wacana. Setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungso mono diwenangake mbok didaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu iso kecekel lan iso mapan nang ngganing Nata Ndarawati wa dene ora aku wis ngelenggono lho. Ora pangring kok Prabu Mandura kok. Karo Kakang Patih Praguta, mung adat ingkang lupi wis lakon. Kok Prabu Mandura pendak-pendak tindak. Nganti awan Patih Praguta mesti ora keri gajah Puspa Denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa? Welah dalah. Tanggap Nata Ndarawati. Nalika semanten puswininga bilih menika panjalmaning mengsa. Sigra banting sumping wujud Nata Ndarawati. Narpati tuwi narik swara Kresna kalangkung tresnanira ing waladal Kresna. Lah kok siati mapan ana ing kene iki wigati napa iki Kakang Prabu? Estunipun boten wonten menapa-menapa namung upaya dhateng kadang kula pragil. Waladal wis entuk gawe inggih derek aja kendhat garis siati mbudi daya supaya iso pinanggih kelawan kadang kumragil. Kaka Prabu kasinggihan. Kresna, wonten maring adhawuh. Malah kepasang yuk katuji ngene dinipun Kakang ketemu kelawan Si Adya ning papadhene. Ngerti yo. Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Si Adya wis prisa. Nalika semana bapa Penemban Durna suwan ana negara Ngawarta bakal mboyong marang Si Adya nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana utusan kelawan pun Kakang supaya mborong kalawan Si Adya. Kresna, kaya aja selak. Yen kowe wani duwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih, sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parintahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Yai Prabu Kresna, wah dalah bakal nampa duka. Mula ngatem monggo Kakang Prabu kula dherekaken kose supaya enggal rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa Si Adi manjing gendaga wae ngaten Kakang Prabu. Ya inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu. Thank you.
sing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing kumpilah king mastu nomo sidam sekaring bawono langking Raden Sediwo ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning sanggiwang jagad Girinata ingkang anyaliro kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanono ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung ngangganing Raden Sediwo mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti metusu. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono Petro Iwastwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatrianku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatrian terus Kakang mbangun kasatrianku. Sah. Sah ya kan. Njaluk lakon ora ana lakone kok dod dijaluki ya marang kene iki bingung lho kula. Iki wis gathuk ya, Truk. Ah wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyane Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya, Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, kok Prabu Ndarawati kok tindak mereka? Sing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bakti kula punjo ya Sediwa dak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribek Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi Siadi tindak ngendi iya dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan lho ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun wae Prabu ngendikanipun Kakang Semar namlipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan wonten anggenipun ingkang rayipun Sediwa syukur yayi syukur pun Kakang melu bungah ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayo kondur ning Amarta monggo kok Prabu kula dherekaken. Ah.
dawuh Pandya Bathari ngantos cumengkluk nangger kula ngantos sipaduka Pandya Bathari kados ngenteni sineming palawa gabus kumambang ing Sila Kresna. Ning kowe aja kuwatir, ora coba sawangen gendhoku ning ngarep aku iki. Kira-kira menemu isine apa? Oh, kula piyambak mboten mangertos. Kowe lakandani ya Durna nggonku wujud Nata Mandura. Gampang banget nggone ngrimuk marang Nata Ndarawati. Wekasan Nata Ndarawati tak apusi takon mlebu jroning gendhoga dheweke mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Loh, menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati? Batobat-obat, mulo tak bukake tontonan Begawan Durna. Daspundi, Pandya Bathari, daspundi. Lho. Batobat-obat. Lah kok arti ora digomono jroning gendhoka kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoka isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur. Sumping kok ya sempak. Durna ya ora krungu. Isine sumping. Wah, nek ngaten dipun apusi wae, Pak. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budhal saka negara Ngamarta ngupaya kalau adimu lanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-aja dening Kakang Semar. Dipol. Everyone. Tojak nendi? Golek Wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Amarta. Mang prisani to, yai pun pikantuk wahyu ali mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedharine. Inggih. Sampun dipun dukani nggih, Mas? Ora. Wah, bagus. Son junjung derajat karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kaya jotok pangan mentah ning ngitungen suaraku iki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sampe naik dhewe. Inggih. Sendok wayu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngopo? Baleske. Ora seneng kene iki rawani bales yen aku sing rasane bales ra rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah tangane loro. Nganggil pisan kowe tangane loro. Balio ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi. Nggih, ngestaken dawuh ka Mas. Thank you.
Kantina Tandarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna bakal dadi pepalang tunggonku gawe Wahyu Setyawacana. Lah nomer ipatmu Wahyu Setyawacana digayuh dening Sedewa. Loh, malah Sedewa sing entuk. Yo tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Noto Ndorowati, hei rasa ketemu Noto Ndorowati, hei ketemu karo Noto Blambangan. Atau mencina nih kau, mending kau sakit naik dewi. Ayo Bali lah, Bali sesok Bali, ayo Bali Bali sesok Bali ki, sesok inggris. Jagat tunggung paning sapu caing pukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung kasatrianipun Ndara Sedewa. Ya Semar. Kok ora kasatrianmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe, ora duwe mbangun gone wong liya. Ya. Sing wigati pun tekan ngarepe subuh. Ya. Purnaning gati sura Sudra Jaing Kang Rat suwuh brasa tengaping Ladarmastuti rayu sami makarya hayang samya pinanggi Ndara. Yeah.
tulis harto palwono ting ranu tersing garso tersing garso miwati neng kanyut Sira reng Gusti sidatakung Om sidatakung ing armata teka tansah Tupur Romo Sidem Kawi kena mastu selat meriwang jagat Karono Sirandondo Kawi sisaning bisono Sono sinawung lang melepis temasir tantur lambain budo Sinantur tutur Katilo tulo tulat melap deng baratio Minur sitong upoma panis koro Karono Giyotin yang jaman burwo Binati tameng lalu tomang ketika pasar aning gebito Tanpun renggeng berlambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto Sebebiar dimadining wayang purwo Berwakaning kondo linarik runuting boso Dungeng kuno kemusu roso Yani naraso yoka raos mulat Sariro hang roso wani purhing diri Roso rumongsong rumangsani Lir jalmo ngilu koco Jarwe busur nakup caing cari tolo becewus gemelar Jeruning pakliran yaku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo Suryo condron darum yang gardiko Pinur boku terating kawoso Sahari ratri hangi dari bawono Purwa tekeng duk sino gilir kemanti Teman dati petanganing dino Sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulan kangkar temangkar kaya siram bun kaya jawabatin kerembiah Tadio padangin kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun tuyo Tadio beranaan tanpa wicalan Padang terawangan sunari sanggibang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup Mungguing harani wukir abang merengangah Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi Soyo dangu Sumunu sanggibang arko Katur semua belak kanan kering abangnya semua jenar Kabar bawah nari sanggibang basonto Tanam tuwa katun ijo royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo Pucuing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono Lenggat, lenggut, nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawis dangu selain kawo dasih Den rasa ngupaya bugo garap tegal sawai Anglur selur tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somorowangi sang ibarang kasaya dangu saya inggil katos nari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon
Sunare jagat kang samudut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuming praja ing astina ya ing Gajahhoyo ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala marmo ngubur kasatus tanan tukali sewutan jangkep tetigo krono negoro ngastino dumadi sangking pulau-pulau bebanjaran singasaban tuyo Benawi tinamyo mbak samudro bidang langut kang tanpo pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaro susuing peksi lawet miang sarang burung wong rugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanam Tuhan ngerembuyung, royo-royo karang gitri, ruwe-ruwe roning ropo peratondo bimi subur, pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan hangarang sang langit, linggak-linggok lampaing toyo ingin mijil saking sendang-sendang. Mening tirtane, ilene pinoro-poro palini tinambi waduk benendung-bendung, kinaryo hangleni sawah, miang patek galaning noro kismo. Mokal pangulaing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo satyo tinanduran tantru kang murakapi tanjo badarisi agelari masa binan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekalai nunggu pulau wijo ngang rembuyung kegodongani hambiet woi nganti koyo manglung-manglung ngawit-witani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung satyo tanku jiwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngorojo kaya biti iwin sang suang remboko lamun siang aglari bangunan lamun mancu serap surya samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang labet tebi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akarya luguring nuso bongso tuwi negari ngastino wana gungimbangin gunung hanggung rinekso merek lestari runtumurun terah tumerah sadya dadi reguruk ganing lingkungan langkung-langkung lamunta dinaliti jalma semu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang puniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya gengeng grasake negari ngastin oleh Gusti lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng monco praja lah sinten to wau ing menawa dadi makutaning bangsa ing Ngastina perang kira capna dosa namaning Sanata dosa raning 10 napa wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Gendari Suta ya Dastratmaja ya Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sanata Prabu Kurupati ya Sang Tri Pamangsah ya Kurawendra ya Sanata Prabu Gandarya Nata lamun ali ndra guna ngaguna tan ngendhak gunaning jalma luhur datan mungkulung kilandhapan kasoring sesami yen to kulo bareng jajan luring prabon sadalu mangke tenan wedhute pinunggal kang kawicarita risajung sanata parang mesti nggil natrata lenggah dampar kang pinalipit kencana pinatik sesutya rawratna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas gnada pitulis sadibat kasturi denanap sanggaring Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang sami rukma kinebutan nari manyura kanan kiring kongas daning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangorakan tembene kampun ing asura sipat kamanungsane banyak sanggiwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah banggenggeng pasebaning para wadyabala para nayaka para kawula mbekambir mblabar yayah samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para anung-anung tunggeling praja ing Astina ingkang sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa
menika to warnani sang nindya mantri muka pasaning praja adhedalem ing palasa jener Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Tri Gantal Pati nadan sambung kempung karo jambul wanen parandene pinarca ngasta badal wakiling sang Buminata krana nyawasis Pranata para kawula sak negari Ngastina Patih Harya Sengkuni mengeraken ujum paran para praja Ngastina pandhita ing saka lima peparap dah nyewang Druna ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja putra pandhita buntas kawruh sithik paling ayu sabarang pangandikane dadi turta kasunengan kasekti linangkung mila dadal moka lamun dados guruning Sangya Parasata Kurawa miwah madhep pujangga wonten negari Ngastina sang Dewa Begawan Durna mengkeraken Senopati gegeduk tetanggulaning kewuh praja ing Ngastina nalindra ing angga sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryatmaja ya Surya Putra ya sang Bismantaka pamungkas ing pasiban kadang nata satring tirta tinala Raden Harya Kartamarma pinginggih andher mlebar sanggan ingkang samyang gantung sepo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala laben karamro sepo ing alun-alun hamblegak gendera rontek umbul-umbul kekiter bangen danu yayai monte mongso labu paing megar pindho jamur barate mongso rendeng tumbak ing ngrangep ke jati ngarange mongso ketiga para ndiri mangke katingarep didhem permanem tanono banek ing walang alisik nadan gegodhongan tang ngubah samirara datal mampah kaparsa mongso araning pradonga nyangrangin miwah panglike ing waranggana akarya asri seneng madyaning pasewakan para ndiri mangke sanata dening keparang amedhar pangandikan dadak sakoling mangke kawis tinggal suara bendi munya mangungkung miwah mriyem pusaka ing Ngastina Kiai Lindu tiyun Kiai Mendung mangambal-ambaling antariksa kajeng mobil sanata arsa medhar pangandikan mila sigra murwani pangandikan sanata Ngastina Prabu Duryudana sigra ngangsek nyong abiyantara sangya para ingkang samyang gantung sebo dadya kumangru jeneng pangandika sanata Ngastina ingkang dereng kababaring lisan Sirah
siring Tatip Sretenon ning pasewakan pusana maneka warna Peteng Odono Miang Pancra Sarwarokmo banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadit om
omre mi ingin ka tiuping maruto maruto mando ong sabaran mangambar ong sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman bloso jenar ayun dati aki kukup pekeniro si paman maniro bijiwen dengan arjikan maniro paman mati bloso jenar kawlo nok nun gira anak prabu sakalangkung gurawalan panambini pun ingap di kepatian dupiku lo tambi timbalanipun maduka anak prabu ingestino wontening jawi sanget kuwato sing manah pindoron salombo pinanjering alun-alun katemping samirono kumitira caruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemaras sanggir wanter sabdo pangandika paduka anak prabu ingestina anak prabu duryudana paman harya sengkuni nggih katiparan hanggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranoto, Toto Rakiting, Negari Ngestino.
paman mati Bloso Jenar. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyaga karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun. Para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok unca paduka anak prabu. Ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna butung sumangga kabandhem nonggir. Kawula ana nonggir anak prabu. Dadosaken suka marwata suta raos ing manah. Ora liwat pagaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggen si paman lenggah ngarsaning maniro paman Patih Ploso Jenar. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan namung dereng lan saksamunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka anak prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos ing manah namung dawah sami-sami. Paman Ploso Jenar mugi kasekicakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuwun ngira anak prabu sampun boten kirang prayogi. Bombong Rembandurna. Sarawujeng andika bombong ing Soko Lima kula ngaturaken karaharjan. Rawujeng andika bombong ing Soko Lima bombong Rembandurna. Astaga swalasira bertobo swalu gembol semoranti semoranti hawela hawela. Kawula nuwun inggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing Bapa ing Soko Lima, manggihi widodo sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemarang kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Duryudana, Nger. Anak Prabu sesembahan kula ing Ngastina. Bapa Rembandurna nggih. Kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung. Kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bapa Rembandurna. Oh inggih, inggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Soko Lima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika, Nger. Menapa putine Koko Prabu Karna Basusena. Sarawu paduka. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Datulya negari Ngastina, Kakang Prabu Karna Basusena. Kawula nuwun inggih, Yai. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga. Namung dereng sasamunipun kemareng kula ngaturaken. Salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka. Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Sampun lho tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu Karna. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing ngroko ing Awangga dinten sak mangke wonten negari Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone ro ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iki diwaji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Dene lan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Kartomarmo tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Landatanan para wadyabala, para nayaka lan kawula kang padha gantung sepo. Aja nganti ana ing padha saur manuk jenenge ingsun ndhiyo mbabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Koko Prabu Ngastina. Paman Ploso Jenar, Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi miwah ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun. Saha kula wantun hambayangi dhateng rawuh jengandika para sepuh wonten ing Datulya negari Ngastina. Mila sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken menapa to wigatosipun dene kula wantun hambayangi rawuh jengandika sami. Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng hang lubirna pangaksama dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana paman paman Ploso Jenar miwah Bapa Durna ing Soko Lima. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Inggih namung paduka ing menang murba masisa dhateng gesangipun ingkang abdi kepatihan. Mila sampun malih to katimbalan ing wanci rina
nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe selak tartemtu tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Malah sak mangke gandeng keng bapa sampun keparang sowan wonten ing Datulaya Negari Ngestina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Kejawi enggalo tampi timbalan paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ngembok ping saka lima nggir. Tebih saking saka lima kados kula jangkah jangkau enggalo prapta wonten Negari Ngestina. Wonten-wonten sanes kejawen enggalo kula menika nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Mugi kepareng mambabaran ingkang bapa ing saka lima. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina ngger tumuling ambabaran ingkang sejati dhateng ing bapa ing saka lima. Yayi. Nadyan ingkang raka semanten ugi. Kepareng samangke kula aturi paring dawuh. Wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu? Ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumuntun ngababarna nanging menawi wadi, monggo. Kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing awangga Yayi Prabu Ngestina. Hendra ingkang puswitorum. Kasiling samirana mrih. Sekang kadung kongas kandanyo. Karno ing awangga wonten dawuh Yayi mboten kadosa dinten samangke ingkang kula raosaken anggen kula jumeneng nata wonten Negari Ngestina dinten samangke gadhahi raos melang-melang kadidening ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Manah kula mboten ayem, manah kula mboten tentrem. Dipun sababaken saking menapa wonten kedadosan ingkang nembe kemawon kelampah wonten Negari Ngestina. Nuwun sewu nggir. Menawi kepareng kawedhare ingkang kathah kedadosan menapa ingkang damel penggalih paduka anak Prabu tumunten boten tentrem, miwah boten jinem. Mugi kepareng ngambabaran ingkang bapa ing kepatihan nggir, Pamadaryo. Wonten dawuh. Sabto hari ingkang kepengker. Kula menika nampi nawala. Wonten surasaning nawala menika kala wau sareng kula tingali ngandhap piyambak menika mboten pangling tapak astanipun. Inggih menika anak kula ing drep sila geni pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu Ngestina. Kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Wonten madyaning nawala menika kala wau kaserat bilih wisanggeni. Nedyan jabel Negari Ngestina krana piyambakipun kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten Negari Ngestina. Paman ngemuti bilih lancur-lancur Pandhawa, anak-anak Pandhawa
menika nadyan wisanggene menika lari ndugal kewarisan nadyan yuswanipun dereng sepinterna parandene winongpong dening dewa kinayoman dening dewanipun. Mila menika ingkang dadosaken jibek bebek raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Menapa inggih badhe kelampahan negari Ngastina menika badhe dipun suwun dhateng pun wisanggeni. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika pasrah negari dhateng lare ing namipun wisanggeni. Upami yo mekaten tanpa ndi kula sak kadang katian para sata Kurawa badhe mapan wonten ing pundi. Langkung-langkung kuatos raos ing manah kula menawi wisanggeni menika ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Tumunten gadhahi raos jenak tuwin kepenak ngibaratipun kadidine tiyang ngemut gula krasa legi tumunten moh nglepeh. Negari Ngastina dipun kukup dhateng pun wisanggeni tanpa rungu kula sak kadang kadian menika mboten badhe gadhah papan. Nanging menawi kula badhe ngekai negari Ngastina, alitipun kula kekai agengipun negari ngemeniko badhe kula ajangi mawi ajanging peperangan. Bawan kula ngertos sepinten kegiatanipun wisanggeni, paribasanipun nadyan wisanggeni menika ijen tanpa ruwang sagah gulung negari Ngastina. Mila dinten sakmangke bingung raos ing manah kula, kedah menapa ingkang kula aturaken dhateng anak kula pun wisanggeni, menawi sak wanci-wanci wisanggeni menika sowan dhateng negari Ngastina tumunten badian jabel negari Ngastina. Kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh, kula nyuwun pangandikanipun para sepuh supados angen-angen-angi dhateng raos kula menika paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan mboten nama elok. Menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten nedhengipun ingkang bapa menika midhanget pangandika paduka kemawon, tumunten hanggadhahi raos kuwatir. Sabab menapa ta kula kuwatir? Krana leres pangandika paduka bilih wisanggene menika nyata lare ndugal kewarisan. Nyata pancen lancur Pandhawa ingkang nami wisanggene menika sekti kalintang jayaning perang ngimut-imut dhateng lampaning sampun kepengker. Nedheng lairipun kemawon wisanggene menika sampun damel daredah wonten ing Kayiwangan sanggyaning para Jawata sami kepelajar nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus ajrih kalian pun wisanggeni. Menapa malih wisanggeni menika mangke menawi ngantos kurdo nyuwun negari Ngastina? Adeh-adeh nggir, nyuwun pangapunten. Lajeng sinten ingkang saged ambendung dhateng pengamukipun wisanggeni? Kula kinten tiyang sak negari Ngastina. Menapa malih para sata Kurawa menika mboten wonten ingkang saged lan kuwawi angembari dhateng kekiyatanipun wisanggeni nggir? Mriku ingkang kula kuwatosaken. Namung ewa semanten saking ego pertikelipun ingkang bapa ing Kepatihan, nuwun sewu. Nah menawi negari menika tumuntun kaparingaken dhateng pun wisanggeni, menapa mboten nama paduka menika badhe ngucemaken nasma paduka piyambak? Ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika mboten wonten jamak limrahipun. Ing atasipun negari kok dipun nampil tumunten ingkang ngampil menika lenggah dampar. Nuwun sewu, sajet jumlek kula gesang wonten ing Madyapada, kula dereng nate meranggulil lelampaning kados mekaten menika nggih. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing Kepatihan, negari menika kedah dipun kekai, negari menika kedah dipun kukui sampun ngantos wisanggeni.